Ayo bok. Hei. Kiprah iki lho. Ayo lho. Ya lo. Ho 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 ho. Agus ketung yo nembak. Blonot. Blonot. Nembak. Kowe yo. Ya. Cet tok budaya. Ayo. Yo. Awas. Awas. Oh. Lok. Oke. Butut. Awas. Oh. Iya. Rasane atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu gawe bombonge atiku ora turu aku ngipi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rino wengi tak pundi saya aji uga laku utama tetap langgeng Gawe
jambe atiku ra goyang dhewe angulati manis semayang sari lencer kuning tibane emas sinanding gambar siragane alus bebudene kembang jambe arum katane wong tayangan nggonku kepranan yuk yuk bos Cipta budaya ayo ger ayo lo mas gomdom hae hao hae hao so ayo oh ate ho la lo ayo Pak Eko ayo ayo Mbak Astu mangu-mangune diaturke pokoke sing kepenak cipta budaya lho iki ayo lo Mas Dan goyangane Mas Mbok kalian Mas Eko lalu Pak Eko lagi warisan ayo aturan pilarang mirsani putra wayah cipta budaya ayo ayo tuh gentak-gentuk jajan ngombe lali dong ombene banyu putih apa mimik liyane apa kowe njaluk Mas Ebeng Dek haus Mas Eko haus. Sing rada butek apa bening Mas Eko? Iki Mas Topok apa rada bening tapi tutupe beda. Tutupe rada enek emase ya. Enek emase. Ayo Mas Pramu. Ayo Mas Pram. So. Lo. Yo. Goyangane Satu. Rongan foto beling, rene otak tempiling, singgene kaya maling.
Jos. Yo. Ayo Rod. Bangga oke Rod. Oke. Iyo. Bangga dikayak nih. Hehehe. Oh, ayo. Yo. Lo. Yo. Ya, lo. Jebule kekuatane Kang Pramu ngedap-ngedapi mak yo kuat ngayahi jejiban Lok. Sapa kae lo kok mung ngandang bae ke apa sing dikarepake rono rene lo rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang wae aku bingung nduk jalaran slirane cah ayu sing tak pikirake rino wengi mung katon slirane la iya apa wis ana sing duwe alah tresnaku setengah mati mbok mawas diri aku kang sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kaki nini amit-amit jabang bayi sapa kae lu kok mung mandeng wae ke apa sing dikarepake rono rene lu rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang wae aku bingung nduk jalaran slirane cah ayu sing tak pikirake mosok rino wengi mung katon slirane la iya wis ana
nganti kok mawas diri aku mung sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kaki nini amit-amit jabak bayi yo iya yo yo ayo lo hae ho hae sak penakmu janji tresno karo auraku ananging saikine kowe malah lali karo aku seneng sebel apa maneh tresno nanging saikine raliya dia kowe sibuk ngrayu aku kepenake kepriye to Dik ora gelem duwe pacar aku nanging saikine ratinya kowe malah balik tresno
mendung kutha Ngawi beres babayan. Wong udane tak sisene ning atas kok langit mendung kutha Ngawi. Cipta budaya. Ayo Mas Sutris. Ayo lho Mas Pundut. Sugeng rawuh Mas Dwi. Heeh. Cukurane kaya klonthong malah. Yuk, yuk. Oh. Lok. Ayo. Lok. Iya. Yuk, goyang Siti. Esek. Ha hey. Ha ho. Yuk. Ha hey. Jos. Yo. Oh. Ayo lo, Bok. Ayo Mas Eko dadi. Mas Eko dadi. Aroma. Yo. Jos. Mas Badi. Rene Mas Badi. Pak Badi arep jaran Mas itu. Ayo. Mas Slamet arep jaran. Ayo. Kok Pak I, bareng gilirane Pak I macak. Ayo Pak Nan arep Pak I. Ayo. Wah. Iya. Awas yo, Dok. Yo. Yuk. Lok lah ayo. Pak Doer, Pak Rino aja mboten derek nih lho. Lah. Oh. Ayo lo sing sayo. Bos Agung, keluarga besar dari GB Audio Kantoran Winarak wonten Siang Mulya. Rada rene lho, Bos. Pamundhut saking panjenengan Mbah Bayan langit mendung kutha Ngawi Mbak Agung. Dipinangkani Mas Sutris. Ya panggah dipinangkani. Karo dadi ya kayake kepenak iki ya Mbah Bayan. Hei. Oh. Ya. Ha he. He. Iya Pak Kirun gek Pak. Ngono. Ha he iya. Bar ngene Pak Kirun. Pak Kirun ketuk. Ora, iki kok kanca-kanca ambradul ya jaran ngono iki. Apik. Ayo ketut. Eyo. Eo.
Cipta budaya jaranane oe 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 Pak Mirun monggo mriki lho Pak Mirun baju kuning siapa yang punya ngono apa piye ikarane ayo bangun sekali yuk makan mangap megap bujangan mong kalia kiprah kusya dokang gunang reang kanyata gawe gembira Lok ayo kan ayo mbok penyapa mbok iya ayo dur oh yo lang cepet suale korati cepet tongger oh ayo iya yo la ya yo kira yo rada banter la iya gas